Mas aja diblerai. Mas aja dibayai. Karepku jaluk dieseni. Tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kanthi adat ketimuran Mengke keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu. Matur nuwun Mas Gareng, Pak Gareng, Pak Dalang, Mas Timbu. Keripik gedang, keripik tilong nggih. Haji sembah nuwun, Pak Danrame Lambang, sembah Nggih, alhamdulillah. Menika tebel lho Mas Gareng. Abahe tebih. Abah menika dari Panekan, rawuh mriki lho. Iki nek ora ngene karo Mbah Tunggur no gak mungkin. Bola kental. Wah, nggih ta. Teman seperjuangan lho. Nggih ta. Alah. Abah iki mesti ya iya. Terima kasih, Cih. Ayo netepi wajib dina semengko, netepi marang jejibahan aja nganti yo kowe mau kelewake marang jejibahan dina semengko yun. Bumi gonjing langit samudra katon Lekin hanya sampai akon Rikata yan rata sena kampung olai bang pintu adi